Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian kula wonten ing materi tembang macapat pocung. Sadenipun kita ngrembak bab macapat pocung, kita badhe mbabar bab tembang macapat rumiyin. Macapat mujudake asiling kasusastran Jawa ingkang awujud tembang utawi sekar. Wujuding kasusastran menika wonten kalih, inggih menika tembang lan gancaran. Tegesing macapat piyambak wonten sekawan, setunggal maca lan pat. Tegesipun anggenipun maos papat-papat. Teges kapindho saking manca lan pat. Tembung kiblat papat lima pancer. Kaping 3 saking maca lan cepet. Tegesipun maosipun kedah cepet. Teges ingkang pungkasan inggih menika saking tembung maca lan cakepan. Tembang macapat piyambak menika nggadhahi tigang paugeran inggih menika guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Guru gatra inggih menika cacahing gatra utawi baris saben sapada tembang. Artinya jumlah baris dalam satu bait lagu. Guru wilangan inggih menika cacahing wanda saben sagatra. Artinya jumlah suku kata setiap baris. Guru lagu inggih menika tibaning swara ing pungkasaning gatra. Artinya jatuhnya huruf vokal a, i, u, e, o di akhir setiap baris. Nah, tembang macapat piyambak nggadhahi 11 jenis. Antawisipun mijil, mas kumambang, kinanti, sinom, asmarandana, gambuh, dandanggula, durma, pangkur, megatruh lan pocung. 11 tembang macapat menika nggambarake gesangipun manungsa wonten ing alam donya. Wiwit manungsa menika tasih wonten ing kandhutan ngantos dipun pocung. Ingkang kapisan inggih menika mas kumambang. Nggambarake jabang bayi kang isih ana ing kandhutane ibu. Dados dereng dipun mangertosi menika lanang utawa wadon. Kumambang piyambak tegesipun uripe ngambang ana ing kandhutane ibu. Tembang kaping kalih wonten mijil. Mijil menika ateges lair. Dados si jabang bayi sampun lair, sampun mangertos lanang utawi wadon. Sinom tegesipun kanoman, minangka kalodhangan sing paling wigati kanggone wong anom supaya bisa ngangsu kawruh sak akeh-akehe. Kinten-kinten menika lare SD. Kinanti saka tembung kanthi utawa tuntun ingkang ateges dituntun supaya bisa mlaku ngambah panguripaning ing alam donya. Nah, ing mriki kinten-kinten lare menika sampun SMP. Asmarandana tegesipun asmara menika tresna utawi cinta. Tresna tumrap wong liya. Basa modernipun wong kang lagi nandhang kasmaran. Menika padatan lare SMA. Salajengipun wonten gambuh saka tembung jumbuh utawi sarujuk. Tegesipun menawi sampun jumbuh utawi sarujuk banjur dipun gathokake ngantos dipun mantenaken supados saged urip kanthi bebrayan.
Lajeng wonten dandang gula, saking tembung dandang lan gula. Gula menika rasane legi, nggambarake uripe wong kang lagi seneng-senenge, amarga apa kang dadi kekarepane wis kasembadan. Kira-kira menika usianipun 3 dasanan. Lajeng wonten durma, saka tembung dharma utawi weweh, inggih menika wong kang wis rumangsa kecukupan uripe, banjur tuwuh rasa welas asih lan asring paring pambiyantu tumrap tiyang sanes. Lajeng wonten pangkur, saka tembung mungkur kang duweni teges nyingkiri. Ing mriki nyingkiri hawa nepsu angkara murka ingkang dipun pikir tansah ngatah-atahaken ibadah tumrap Gusti. Lajeng wonten megatruh saking tembung pegat lan roh. Pegat menika pisah, roh menika roh. Ing mriki tiyang sampun pisah antawisipun roh kaliyan jasadipun utawi pejah. Ingkang pungkasan inggih menika tembang pocung. Amarga sampun pejah, banjur mayit kala wau dipun bungkus kaliyan mori putih utawi dipocung sadurunge dikubur. Nah, menika tuladha tembang pocung. Ing mriki kita badhe madosi paugeran tembang pocung. Nah, guru gatra tembang pocung yaiku ngilmu iku kelakone kanthi laku. 12 lekase lawan kas. 6 tegese kas nyanto sani. 8 setya budya pangekesing dur angkara. 12 dados guru wilangan tembang pocung inggih menika wonten 12, 6, 8 lan 12. Guru lagunipun inggih menika tibaning swara ing pungkasaning gatra. Dados huruf vokal ingkang wonten ing akhir baris inggih menika u, a utawa o, i lan o. Watak tembang pocung piyambak inggih menika sembrono, parikena lan lucu. Gunanipun tembang pocung inggih menika kangge cangkriman, crita lucu utawi guyonan. Nah, mekaten andharan bab tembang macapat pocung. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.